Apa ana sing padha apa? Masa kene nganggo gelungan kene ora nganggo lho. Sing padha apa sih? Apa sing padha? Apa? Gaji mburi. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak teteki ya. Iso ditelokno anggere kelipe tak sepidol. Ayo dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, mayang adoh kae transit nang hotel apa nang ngendi tak indik tadi nang ngendi turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen, Mas. Arep digambari apa Montor. Terus apa? Weh. Seneng banget ki. Gegermu digambari montor seneng banget. Lewene do arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning arep bingung tok tandane ora sepidol, Mas. Apa? Pines. Ya loro no. Oh iya. Tetep sasi kuwi dijogo. Iya, monggo dilajengke. Yo genti Mbak Tati saiki yo monggo. Yo jumeneng. Ki mau pamundutan saka Pak Lurah apa Mbak Tatin supaya pramen ketoprak karo Mas Sehono. Oh iya. Sehono dadi apa? Sehono dadi watu. Watu dengkulmu ora. Seneng banyu iso mili, Mas. Watu kur begegek e. Nggih. Ya, ayo. Didapuk dhewe-dhewe kaya karep dadi apa? Ya. Lah lakone napa kok didapuk dhewe-dhewe? Dadi apa, Mbah? Dadi manten wae apa? Ya ayo. Wah, jebul gelem. Repot. Lah piye kan ning dapukan apa arep tenanan po? Heeh. Belanjane. Dapukan kan kudu gelem apa-apa gelem. Oh iya, aku apa-apa gelem. Ya terus apa iki? Kowe jim apa aku jime? Jin po jim? Apa jim? Nek sing apik iki ya Tatin ki sing gandrung terus sing apa jenenge iki sing digandrung Sehono. Berarti aku ora lalusan. Ha iya, nek Sehono grasak ki ora wangun kowe iki ora forme ora entuk nek kowe kok. Kanu dadi brasak ki ora wangun. Iya. Ayo Tin. Dadi sinten? Kowe dadi sapa? Kowe dadi Suminten kono dadi Subrata. Iki pas banget. Pas iki. Nek ketoprak madhep rono Tin, ora madhep rene. Oh, padha wae tak kira. Oh, piye ta? Apa? Tak urus nek iki. Kudu Napa kok padha iki masalahe apa? Ora kok madhep rono ora madhep rene iki padha wae kowe iki. Apa mripate ngono apa piye? Ora, madhep rono ora percaya. Madhep Sehono. Lah, ora tenan ta. Lah apa sih? Ora apa-apa. Padha wae ternyata. Apa ana sing padha apa? Masa kene nganggo gelungan kene ora nganggo lho. Sing padha apa sih? Apa sing padha? Apa? Gaji mburi. Apa ta iki ta? Oh jenenge sandung lamur. Iki tak andani, iki sandung lamur dengkulmu kowe. Oh nek dengkul niku kikil Mas. Ah iya. Tak andani iki ben ora kasus nek ndemok ngarep kan kasus. Dan ndemok pengen ndemok mburi wae ngono lho. Aku nek mburi iki sok ngeblak dadi aku mesti cekelan ngarep agak nyekel mburi. Terus piye kabeh kena? Ndak ngledak lho. Tonjo tenan. Karepe ngono kuwi. Edan kok ana bengi iki. Piye ta bengi iki piye? Ora mulih aku. Ora mulih ngapa ora mulih? Aku mau digetak-getak bojoku. Ya nek mulih mengko. Kaget to ya tak delokke ngisor kok kaya madhep rene ngono lho. Bul madhep rono. Oh, sliwer apa piye? Iya. Tegese melocot kuwi. Tegese padha-padha madhepe. Madhep mburi ya madhep, madhep ngarep ya madhep. Lah, nek kon milih-milih ngarep apa mburi? Wes nek komplit tak pilih kabeh. Kok ya milih salah siji no. Engko nek tak pilih sing mburi nek sing ngarep meri. Ah bener. Lah aku ki cah adil. Ning beda lho ngarep mburi. Heeh. Bedane tak urus ki. Pengen ngerti? Ya ayo rono sik. Rono lho. Wis kene wae pupung disekseni wong akeh. Lah aku sedekah ngono. Kowe tekan ngendi ta kowe? Lah ya piye ta? Aduh janetan.
Ngapa pengen demok? Kur 900 sang. Loh, maksudnya piye kok 900 iki? Piye? Kowe mesti moh. Ayo padake ora. Lha ora apa-apa pengorbanan. Pengorbanan. Ha iku njaluk 1 yuta 2 yuta. Zaman biyen ki malah njaluk candi wis rekoso to. Heeh. Oke gawe candi. Zaman jonggrang yen. Aku ya ndek candi yo. Endi? Kur 1. Endi? Endi? Kursi dhewe ombrak-ambruk ya. Heeh. Ha ta? Anggere kena angin ki mentiung. Terus piye nek ngono kuwi? Heeh. Nek Ya, candi candi kena angin kok mentiyung ki candi apa? Lah ya candiku kur gaweane anakku dolanane cah cilik-cilik. Iya. Ayo coba suminten karo Den Masih Broto. Sing apik lho sih le dadi bagusan. Iki gaya wetan apa kene, Mas? Nek gaya kene piye? Ya kok. Aja ngono to minten. nek wetan. Ya kene kowe nresnani marang aku. Yen sliramu kuwi sejatine dituju. Lho berarti gaya wetan wae wis. Gaya wetan. Apa kidul? Nek itu piye? Gitu. Kidul apa? Nek kidul jujukan langsung. Piye? Piye langsung piye? Ora nek tresno karo aku. Ana biayane. Loh. Apa-apa kuwi nek tresno nganggo mas kawin, Mas. Oh, Ana biayane. Ora do macem-macem. Kene iki wong lurus e. Lurus kidul. Ora senajan candine nglempreh. Iya. Ora ket mau ngandake candi aku penasaran nih. Wah, iki mesti ora sida pramen iki. Ya Iki wis mesti saiki. ora jujuk iki. Ya coba di anu dikentong tak aku kentongane ya sih. Heeh. Titir wae nek anu. Kok kentongan ketoprak kok titir iki. Oh, kleru Mas. Ngadake ana apa? Aku kelino rondo Mas Regep dadi Oh, iya. ses kamling kuwi nggo kantongan titit. Kok semintene wis ngetut ke aku terus iki. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak teteki ya. Iso titenono anggere kelipe tak sepidol. Heh? Ayo dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, mayang adoh kae transit nang hotel apa nang ngendi tak indik tadi nang ngendi turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen Mas. Arep digambari apa ya? Motor. Terus apa? Weh. Seneng banget ki. Gegermu digambari motor seneng banget. Lewene do arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning nek arep bingung tok tandane ora sepidol Mas. Apa? Pines. Ya loro no. Oh iya ya. Maaf. Malah ra ilang biasa ya. Ora ilang. Ning bingung. Piye? Kok padha-padha.